So awan ana rondo nggo rebutan. Podang kuning bubar madang plencing maring. Sleret ireng mambuke tetra bisa kenceng. Tiba bunga barang dawa klan serang lemah. Apa ngingu manuk? Anak ngingu manuk ora wong griang sing makani ora dipakani. Jamak yo bondo ki nek ora dirumat iki ora arep ngerdo. Ditak ngingu manuk. Manuk mure koyo ngene ku dingu. Ayo pakan, gek mangan. Bendaramu karo kelayapan kowe. Makani Pak manukku. Wis tepakan iki lho. Lha nganti to kowe? Ngomah ya matur nuwun. Ya lho Pak. Enek info. Piye? Saka pemerintahanku jare kelurahan arek enek pemilihan lurah. Gek piye karepmu? Nek aku jago lurah nu piye Pak? Waduh, lah jago lurah. Lurah ke siji bondo kudu duwe sekolahan pokok. Lah sekolahan mas dhewe mokak arep jago lurah kok mbok gek makani manuk ya wis. Oh iya Gek, karepku. Lah ning nek pamane. Lah ning anu nek pendek sarjana iku tenan apa ora e? Kae sarjana penuh kae SH hukum. Gek kowe SD dhewe kok jago lurah. Iki berarti ndak pendek ya Pak sing kon jago lurah. Apik wae nek pendek iso dadi. Nek aku krungu iki jare Bos Sabir karo nyalokke wong ngono ning kono iki ditakeh Pak nek kono iki. Bos Sabir arek duwite turah, jagone ora arep bakal dadi. Oh berarti nyalokke pendek ya Pak ya. Pendek bae. Pendek diomongi ya. Iya. Kon nyalon lurah ngono ya. Heeh. Iya Pak. Omong Patani ya ano. Iya. Waduh iki kurang 2 tahun iki wong wis do gajeng. Aduh milih calon lurah lah ning aku ki arep kepiye iki. Aku ki nek arep njagoke santak ning santak ki sekolahe yo kuredi. Mongko aku ki njagoke setahun wingi-wingi ku ora ana sik gagal. Kabeh dadi. Aku saiki arep nyoba njagoke santak. Mongko nek masalah duit aku ora kalah. Ning kok musuhku saiki sing tak pikir musuhku ki pendek. Mongko pendek kuwi wong sarjana. Sarjana wae sarjana hukum. Lah ning aku ora wedi kudune atiku panggah. Aku tak njagoke santak. Muga-muga santak dadi pendek ben iso asor. Wis ngono wae. Apa Pak? Delok pendek celueng jare Iya. nyalon lurah ki sida apa ora karohane. Dek. Dek. Lur, Kene Dek, minggu kene. Lah aku umum karo bapak. Iki arek anak pemerintahan to, anak lowongan lurah. Lah aku ora entuk njago nang bapak iki. Kek kowe sarjana. Oh iya, ya nek bapak karo kowe wis percaya karo aku ya aku tak ngaku. Dungane pangestu Kakang kali bapak mugi-mugi ki aku ya terpilih dadi lurah. Oh iya. dungakno le. Adik soalé kakangmu sekolah iki kok SD we ora lulus. Iku nek masalah masa aku sing golek iku anu Dek. Nggih, Sekolah. Kakangmu engko sing golek masa. Aku tok wiwit golek golek masa. Ngono wae ning kowe sing dadi lurah sing dinugu engko. Insyaallah. Nggih, insyaallah. Ah ya wis, syukur. Sampai sih Pak, tengah-tengah pendek neng kelurahan. Oh iya, Muga-muga menang. Pamit Pak. Yo tak dungake muga-muga menang. Ya, Pak. Amin Pak. 90% menang. Amin Pak. Dungane Pak. Dungakno lur, main menang. Yuk. Dadi lurah, dadi pendek. Piye pilihanmu anakku mau dadi ora yo dadi ngen-ngenan. Pak, Suwe menang. Pak. Weh, wah mengastune Pak, pendek Iya, menang iya, alhamdulillah iya. ijo ngalahno anu calone Bos Sabir. Alhamdulillah Pak, terpilih Pak. Amin. dadi lurah. Dadi lurah. Alhamdulillah. Wong tuwa ora kurang-kurang lindungake. Amin Pak, amin Pak. Syukur nek kowe dadi lurah. Amin. Ning welinge wong tuwa nek wis dadi lurah, kowe lurah kowe ngemong desa, Nggih, ngemong Pak. sepurahan. Nggih, Pak, Lah nggih. iki bangunan apa-apa sing dalan rusak,
sing ana warga sing kebutuhan ngene kuwi kudu dibantu. Nggih, Pak. Dalan-dalan Nggih. didandani. Wah, misi-misine ngono kuwi Piye Pak. carane goleke dana? Kowe wis dadi wong arep bocah wis dadi lurah. Nggih, Pak. Nggih, amin. Pelinge wong Pak, tuwa nggih. ngono kuwi. Nggih, Pak, nggih. Wis sabir untuk muring-muring. Muring kaya apa sing milih rakyat Bos. muring-muring. Wis sabir iki. Assalamualaikum. Salam. Bos. Bos. Teko bos. Iki ora nang kene ya, Bos. Ane Bos ya. Iki Bos. Yo ora Kok kene, apa-apa, Bos? wis kanane ngene iki yo. Iki Bos iki. Yo, Iki ngene. iki Bos. Yo aku wis mengakui kekalahanku. Ya, Bos. Ning senajan ngono aku yo piye yo iki aku arep jare muni diarani wong aku iki kalah ning ana apike iki. Iki Bos, Bos, manut. wingi-wingi aku ngundang kowe pendek, saiki yo Pak Pendek wong sampean lurah. Amin. Nggih, Bu Amin. Saiki ngene aku gur titip peling yo Pak Pendek. Nggih, Pak Bos. Sarehne kowe iki saiki menang, wis dadi lurah, aku welingku ngene. Gandeng masyarakat saka ujung lor tekan ujung kidul ki masyarakatmu. Aku njaluk tulung. Dihimbau iki para masyarakat iki. Nggih, Bos. Pembangunan kudu diajoke. Oh, siap. Insyaallah. Panyuwunku. Insyaallah. Dalan sing rusak, aspal sik jebol, corblok sik rusak, ya lor kaya lor kae nggonku kae. Oh, iya, Bos. Kae Iya. sak ngisorku kae wis Oh. parah, ke sesuk tulung. Yo, Iya. Sesuk tulung didandani Iya, ya Pak nanti. Kade ya. iki ngene ya, Bos Sabir ya. Ya Sampean ki wis nglegowo. Muga-muga supaya pendukungnya sampean kok yo melu dukung pendek adikku. Ya. To, ning yo dikawal. Ya wis Jadi jelas pembangunan nek ki kuwi. men merata ngono lho, Bos. Heeh, Ya dikawal pomo sing dalan nganu sampean kuwi nduduke wong sing maune milih jagone sampean ki yo tetep dadi wargane pendek. Iya, iya. Dadi ngono kuwi men tentrem, ayam tentrem kok nggere lurahe kira-kira iki luput yo. Kowe luput. Oh, soalnya suarane sampean ki yo akeh wong gur menange selisih titik ngono lho, Bos. Iya ya, heeh. Ah, itu Bos, jadi matur nuwun tenan nek sampean wis legowo. Ya. Nggih. Anu, piye? legowo ya Bos iki, Bos. Ya wis nglegowo ya wis. Ah, Ngakoni matur nuwun, wis ngakoni nek Bos. kalah aku.